Mau kok jaran. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap, monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, monggo. Pangkur Rinoso. Tenan no. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya rasa Yuk nih Ken. ya, Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. ya Bang. Oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso ngantek nangis? Iki blangan kowe nek fresh care. Heh. Jangkrik, jangkrik aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu Freshcar lho. Lah nyapet to. Aku jare mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Nah, timbal Bu Silvi kalau. Kalau. Lho, tidak. Iki ora kene wong nampa. Dijiruk. Ora kene wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa. Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men, sak karepmu. Karena saning ati Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpet ae dimpet tahan. ngente Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya, ya, ya. Cepat Rafa. Cepat. Biar sik dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Apa? Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndak sapa? Das truk. Ayo copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. sumanding si sehmu Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo merem nek ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku iki. Yen bos rina enggal ratri kang kadulur
bapake kek. Ora Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kepan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu Ah, sekali ya. Bener, saya cocok mak leres, Pak. Nggih, Nggih. bener, Solusi, apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya toh? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Ah, karo bledos iki wisan. 2 jam. 2 jam. Heh. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho enek mau digoleki nek ra sampean. Kosok dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo, Nduk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matane semimpan jaraning kalbu daku suma papujanku citra janji manis sira kan Yo. Oh. Men sak karepe. Ayo. Keledang kait takon Memanik barep jaranan. Nggih. Alungan seru to, yo. Ben
Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas. Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memanik, nggih. Yo, nduk ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo, serampatke sing yo. Bawa, yo, serampat, yo. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa to? Nyapa Kok to?
apa lho kok. Iki aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong salah kok pasurane telek iki lho. Lah salahku apa, dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wong jenenge ora ngenyek. Alah ya wis genah ya wis tanjak barang lu kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Cok kudune ngono joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi Di dodo nyoh dodo ngono. ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo Nan kendangono. Kendangono, Ndak. Yo. Wes enak. Oh, sik ta sabar. Lah, lah. Lah. Terus. Yo. Ah. Asik. Tansali. Oh. Wes. Ini iki enek nawala niki. Nawala. Nawala. Apik ya. Apik, apik. Kaya ndolo-ndolo. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho, Ngapa ta? sing kaya biasane lho. Modele iki kaya ngendangi wong mengi. Wah, Gaya ya. alun-alun. Monggo Rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, oke, Monggo. oke. Ayo buka celuk, Nduk Ayu. Monggo Bodang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo ayo. Monggo. Ya, Nduk. Esuk awane ngomah ora ngasah. Yo ora nang goleki sing tak sayang. Mumpung piterang goleki. Ora kosong esuk awan nganti bengi.